Siap, gerak. Kencang kanan, gerak. Ya toh, Rade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ketemu lagi dengan Sriwi Kutil dengan channel Endarati yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke, jadi, bagaimana? Hari ini spesial Hari Kartini Emansipasi Wanita Tanggal 21 April, yaitu adalah Hari Kartini guys ya. Hari Kartini jadi ketoke rata-rata ning daerah Blora, belum liyane gak ngerti ya guys. Iku cah sekolah kabeh yo nganggo baju kebaya. Enggak cukup anak sekolah saja, kantor apa anu, kabeh aku mau dulu akeh update yo nganggo ASN. Pakai kebaya. Jadi kita ikut serta. Yeay. Dino iki nganggo kami iki ngonten. Tapi tak delok-delok Kok kayak pramu saji. Aku kan mau maca yo. Tak celingak-celinguk ya. Mbak, kok pramu. Oh iya guys, jadi ini baju kita pas jadi bridesmaid. Loh, ora ngono. Ini kan pas nang Jogja ijo nggo dhewe yo. Iya, iki ning Jogja yo ngene iki Mas. Waduh iki. tapi cuma warna-warni gitu toh. Ada pilihan warnanya toh. Enek navy ngono kuwi toh. Macam-macam. Iki mergo kene gak make upan guys. Jadi make up. Jadi kayak sing ning gini ngono. Apa ini? Yo nyanyi sik yo, Ibu kita Kartini yo. Oh gak lah kan nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe ora. Nyanyi dhewe ora. Piye nek buka lirik jadi ben gak salah. Iya. Mbak apal-apalo tapi jagani ae Mbak. Jagani ae Mbak engko malah. Yo sampean apa lho Mbak Jessica nek ra apa lah yo amoh Mbak Jessica yo Mbak yo. Amoh. Ayo. Mari ya suwi guys ke sekolah maklum. Mau dimolak-balik molak. Ayo kita menyanyi Ibu kita. Ayo 1, 2, 3. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaumnya untuk merdeka. Wahai Ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. Enak nyanyi Ibu kita Kartini putri Jauhari. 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 Wes guys, iki dadi panjenengan semuanya hari ini akan ditemani oleh Mbak Palupi dan juga Mbak Jessica yang sudah berdandan memakai kebaya ya. Jadi dinikmati saja dan ditunggu keseruan konten hari ini. Wes Spesial edisi Hari Kartini. Kayaknya nanti juga Mae sama tim oblok-obloknya juga pasti bakalan pakai kebaya Mbak. Mungkin yo. Turut serta. Yes, nanti dilanjut lagi. Cus. Oke guys. Wes dilanjut guys ya. Mau kupak kayak gini. Ora dangdang. Oke, dek ini kan enek sing request tukeran pots make up. Di depan kita sudah ada pots make up bro. Oke, ini Mbak Pali guys lah. Tema daripada gini iki make up ku mau podo ini. Ini kan ya wes awak dhewe wis nggo baju iki yo guys yo. Ini harus berdandan. Dandan lagi sebelum kita beraktivitas kita berdandan dan kita bertukaran pouch. Nganggo shade-ku, aku nganggo shade-ku. Oke. Jadi guys, jadi nanti kita lihat wajah kita seperti
Apa? Renek foto ini. Aku enek iki. Anggo shit Jessica langsung abu-abu. Pokoknya kuwi engko di sini. Ini Allah ciri Pak wong loro kok wong umat ciri. Alah, rasa dalan. Sing di bojo dhewe cah dirangkuli mae. Guys, Mari kita mulai. kocok. Iki nek kocone beranggonem. Enek. Lele, terus aku pokon koconan apa? Kowe nek kocone rasa ngaco piye? Nggo pembersih sao. Iya kok anggo micellar iki, Iki nganggo iki. kocone dolan. Iki pembersih andalanku. Sing TK apa? Viva, sing warna kuning. Aku selain lho, terus aku ngene iki mbok kon nggo kocok apa? Ya Allah, aku nganggo shetem iki gak yo Yo wis. babar Aku yo pisan. padha. Saya aku tak juga kocone ono. Kocone mama. Kalau boten ta nek kocone. Wis guys iki. Kon ana sing rekod-rekod aku tak karo menjelaskan ya guys. Iya apa sing tunggu. Pokoknya aku pembersihku nganggo Viva warna kuning. Selain itu aku tidak cocok. Wis nganggo iki cat sekolah. Tapi kadang Viva kuning ki angel digoleki guys. Mau nonton lagi mas, jadi aku buka pot sih, mbak payung buka pot sih. Katanya kado rempong. Oh, laren juga kocak, laren geneman 10 tahun. Guys gitu ke teh, makanya kenapa kita wajib pembersih. Kalau menurut aku cleanser dan cleansing itu perlu ya guys. Jadi setiap kalian mau beraktivitas habis beraktivitas Aku harus juga kaca gede. kita harus pembersih. Wah, yo cepet nganggo iki angel. Ngapa nih? Mau diajak bikin konten, sik guys. Sabar. Kita Ya. dulu. Sik guys, iki marai info-infonan belum guys. selesai. Denda yo telepon guys ya. Maaf ya guys, kita sambil di kontak yo. Anu guys. Guys. Raiku lagi jerawatan. Delok mbak gunku peruntusan guys. Make up, Aku yo make guys yo. upan. Peruntusan ngene iki guys. Peruntusan. Ya wis kuwi pokoke. Iki sonde senam di. Ki apa? Setting spray. Ki nganggo foundation no, abot meneh. Ya Allah, abot e. Entek kuiku motion-e. Ya wis foundationan, guys. Ki nganggo shade Mbak Pal. Ning aku Ya Allah, jahat. ora maksudnya. Maaf ya, Kak. Kata ngono le. Aku maaf ya, Kak. Kowe marah. Rasis, guys. Rasis. Tapi kulit tanem ki api. peteng, guys. Peteng kulitku. Ora, guys. Cantik tuh gak harus putih, oke? Peteng. Gak tentu wong putih ki terus ayu ki gum tentu juga. Jadi nih, apa jenenge? Rasis. Iki nek ngratakno terus nganggo apa? Nganggo tangan. Udah tangan. Serpis. Mosok nganggo sikil. Ya Allah, Gusti kudung wis masuk kabeh. Iki oleh di mix to. Golek. Iku lah aku ngene mending ya. Engko abu-abu aku ki kok. Ora enak mending. Padha kabeh. Aku roh guys carane. Sik Apa? abot. Piye? Kok sik to, meneng to. Ya Allah, aku lagi jerawatan nih, guys. Gara-gara es podeng. Aku gak ada primer. Aku dismani wong akeh gara-gara es podeng. Gak ada primer. Kok. Tanggo primerku dhewe ya. Ya. Piye to ki? Ora nek kaceke. Lah primer kan gak enek tone.
Yo guys ya. Aton. Rem kok gak Jess auto o. Tutupe sing ceplok Ora kanggo sunscreen. Iya, enak Mbak. Salah Mas kesuwen. Tas anu tas konten. Ya aku nggak usah sunscreen gak sih gak i. Oh iya gak ini ngono sampean tak no. Sing tas konten ya sing tak nggo. Iki gue pengen dijak konten calane guys. Kita lihat reaksinya yuk. Wes pakai jerawatan mie apaan? Ambune kan ingin ambune Primer. Kan yang primer. Iki piye udung wis reget kali. Iya. Wes langsung labung nggo kocone. Nek njaluk sakmene. Yo ngene aku yang nggo kuwi ya. Ngono lho yo jol-jolan yo. Ya Allah Gusti. Dawai we mbok setting. Dawai guys. Ya kan dengan cara kita. Ya Allah ki keputihan ini aku, keputihan. Guys. Keputihan nih guys. Piye ki? Bagonku telah. Apa mbok ya aku? Aku ya capek boy ya. Lah piye aku makan piye? Ketoke sik selamat tok guys aku. Sik selamat ki ketoke. Aku kenapa guys jarang bermake up karena kulitku nek kena anunan bahan-bahan ini ki sensitif langsung peruntusan. Not bad lah. Kurang lega Terus gue nem randuwe ngono kuine. Ngono kuwi apa? Puk ngene iki lho. Nyah. Pak wi. Yang wis bara urung rata ile. Lili, kacau lagi ya Allah. Ini tak rata nunggu iki, guys. Apa itu obat totol? Ora mari-mari ketake nek ora nganggo obat totol. Berarti nganggo obat kebiur ya. Guys. Empoke kaya gini. Ijek le. Udah entek Ijek le buka oh. Ya Allah, delok guys. Samet iki delok samet. Kok tak repil berarti. Ya Allah, kowe jerawatan. Di nganu guys. Gue ya itu. Iya piye iki? Beluk-beluk iki kaya blonceng. Iki piye guys? Ya better lah. Iki ne pink sisan ra iku dadi pink. Piye iki? Bedak di. Orang gue bedak. Lah iki apa? Botolnya bedak. Bedak marane ini ayo. Lah rupane apa ijo? Kok iso? Bedak katanya kalah yo. Oleh. Apa tuh? Halo, aku ketok, aku pengen minum ya. Aku pengen minum. Iya. Minumnya apa? Oh, Rene ah. Milem. Wes. Ayo teh, rupane dadi. Ayo. Dari Kartini lapo, guys?
Pacaran. Guys, mbok. Emang pengen. Wes terus apa anu? Iki nganggo apa iki? Apa ngamen? Nganggo tangan no. Oh ya Allah. Ojo ngono sih. Entek no, guys. Nyamblok bare bedam yu cara. Ora. Terus iki nganggo tangan no. Iya. Nganggo. Emang duwe. Nilai aku. Rupanya apa? Aku ya nganggo warna lho, nggo warna kowe. Aku yo nggo warna kowe biasa aja praran duwe kok. Duwe iki lho. Lho. Oh ya, kok aku warna aku nganggone iki. Iya. Apa sih lah ingat gak usah aku nggo tangane guys. Kowe nggo ndi? Pilihno. Arem. Enak Terus nganggo warna apa? Iki terus nek wis dibaur kabeh iki campur iki campur iki. Kowe tak. Tips. Nah, yo ha, guys. Ini make up ala kamu. Demi tukeran watch. Alah guys kayak aku nih. Kaya tadi. Belum. Kayak iki lho, pucet kabeh. Iki lho pucet kabeh. Pucet kabeh. Sopo sing Ya. pucet? Iku. Si iki. Ning kene ambek ane kene. Ra iku pucet kabeh. Bangetan. Ndi campur iki kowe iki? Ya put komeni terus mut komeni. Gak apa-apa aja. Apa neh? Biasanya nek aku ndelok konten lek dhewe tak subscribe terus sih. Masa? Subscribe terus. Subscribe terus. Berarti subscribe. Wah, tak tinggal. Ini glitternya njaluk. Heka oleh. Lah, Iki ada glitter rek oleh jaluk. Ora ketok iki glitter. Yo wis ben. Aku selalu njaluk kan. Yang belum kan. Ora ketok ton sing kene glitter. Yes. Terus nganggo bele artis. Mbak Saping. Hah? Njaluk warnane Gak oleh jaluk. Piye lah cah iki kok. Lah iki lho gonjeng warnane Yo kok ben. ketok soke ketok. Gak oleh jaluk. Berasa yuk kowe nganggo gonku. Aku nganggo iki. Lho. Plus 6 di. Gas anem di. Plus 6 ku nganggo iki. Bayo. Tenan lho kuwi lho tipe tanunan plus Lah 6. cemloro to pipiku. Kepadangan kuwi. Do. Ora oleh jerene. Walah ora sadike iki wis metu cemlorot iki, aku iki merai kuping kabeh. Malah dadi mengi. Iya, malah kok ditampar. Wis curah ya, Be. Ya Allah, lele lipene mate iki lah ya Allah. Delok lipene. Saiki li Allah lipene tang gak niat. Lah kan kena aku dek iki pas make up anu nganggo lipen apa ya lipen iki yu. Ya Allah mosok Tak jual tas yo Pengen we. iki. Lah kuwi terapot make upku kok pop mata kok gak dinonan. kalah aku kayak ku. Yo, yalah.
penasaran ini kayak ibu sih kayak Wes. Apa soto? diri penem bukan gunti aku Karek kowe. bisa kok bebe yang terus tumpuk kuwi lho mbak oh ning baju mbak sing abang lipun abang lipun abang ning baju nah gue ya lipun Enggak kowe kok. lah aku udah ingin maaf gue lipun gue Ya wes aku menerima. mbak potongin mbak aku gue banyak gue pun soalnya aku terus guys Celana nanti? Sarah Wes. Apa piye leh kok? Alah aku tunggu koyo ngene piye iki apik lho anu SD 6 liptek pun tak ganti ndang Mak, kan liptek kuwi tenan lip tip. terus guys Wes. akhirnya Akhirnya jadi jadi. tanganku keringetan terus sing padha mbek aku gak guys tangannya sering basah citantek mbak blubber Sudah, guys. jam jendela itu kan Sudah selesai. Alah. Kadang belontang. Sudah deh. Akhirnya kita sudah selesai challenge tukeran pots make up. Jadi kayak gini guys. Ya Allah ki mosok kene ning ndi apa kayak ngene. enggak iya Ya. Aku kayak kertas. Gila ya Allah guys, kertas sampean guys. Nah, cak ngene iki. Wes. Wes kena ya. Gila pirang menit iki. Wes guys, kene dari para cah lanang wes ayo. Ayo, gue tampil sih. Ya wes guys, segitu dulu konten kita kali ini. Kita lanjut ke konten selanjutnya. Kita tidak salah video garah guys, pokoknya diikuti terus kayak apa keseruannya. Stay tune. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.